Menika wonten Adik Risa, Adik Rahul dan juga Adik Tata, Adin, Delin dan juga Antar. Komang boten ketinggalan wonten siang menika. Sumangga Pak Win, somprete dipun tarik malih. Ho! Astagfirullah. Tri Adi Budaya lho iki. Oh, Ayo ger podo sing hati-hati jaran angkro Unyil 2 Risa Rahul Tata Adin Delin Ata dan juga Komang. Yo, ayo siji diaturke yo ger dagangane Tri Adi Budaya. Ayo. Pak Pardi. Ayo Pak Pardi. Op. Jos. Dikepenake Mbak Astu. Goyangan nengger, goyang kiri, goyang kanan. Oh ya. Apa tenan aku manis mas? Oh ya. Cilik arane tipung sarang cilire atine bingung kembang kawat arane siter yen ora kuat saya gemeter
Loro suwe Tri Adi Budaya. Hey, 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 hey. Yo piye-piye aku ayu mas. Oh ya, ya, ya. Apa tenan aku manis mas. Oh ya, ya, ya. Zaman saya rapi kudune segerobene. Jong nganti nuruti senenge ati. Gendang cilik jenenge tipe. Bareng dilire atiku bingung. Gambang kawan arane siter. Saya ora kuat tambah gemeter. Imane kepilu karo aksine. Ayu manis digugu jebule lapis. Ayo lo Pak Win. Boy naik Mbak Eti lagi ngidung ayu. Kaya mangkene iki lho Pak Rut. hey, yo. Hey hey. Ayo lo Kak Tris. Kanca-kanca KSS. Piye-piye aku ayu mas. Oh ya ya ya. Apa tenan aku manis mas. Oh ya ya ya. Zaman saya rapi kudune segerobene. Jong nganti nuruti senenge ati. Gendang cilik arane tipe. Bareng dilire atiku bingung. Gambang kawan arane siter. Saya ora kuat mundak gemeter. Imane kepilu karo aksine. Ayu manis digugu jebule lapis. Ayu manis. Kairing lelapai Putri Adi Budaya. Bapak Heri Wahyudi ana lho iki nggih. Yo. Hoi ah. Ah oh, ah oh, ah oh. Yo, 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 yo. Ah, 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 ah. Prayitna padha sing ati-ati ditata barisane, Ger. Oh, jos. Mak Lili, Mak Lili. Oh. Bening ngunggong tengara budaling wadya menegir gumara campur suarane bertebuking lampa uga ngerti panggapa serta bersong peri suling lantar ombak kopyong mahurahan kajong belang koso kajong belang akoso ya ayo li los. Dua-duanya Mas Bagas. Oke. Oh ya, matur nuwun Mas Bagus. Oke Pak Tio matur nuwun Pak Tio. Oh wah. Iya. Pancen penak ger. Penak tur yo apik. Wes, go. Bening ngungkong tengara budaling wadya menegir gumara campur suarane bertebuking lampa uga
Surya Wati Panggopo serta berkonferi soling lantar rompet upyong maurahan kajang gelang kosong Resa Rahul Tata Adit Delin Antar Gopomang sing ati-ati nggir cah bagus Pasuryane pancen bagus tenan ger iki nengge para putra putri ti adi budaya Bapak Heri manok oh aku yen kaya mangkono banjur marem temenan ger yo kaya ngene yo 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 monggo ngajamani kalian Mas Sutris katuran pinarak wonten yang menika. Ya. Hey, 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 up. Sawetara suwe aku ora ketemu Sri Ramu. Pancen abot sak jroning ati. Saiki ditembungke malih ana ing kahanan siang punika sesarengan Tri Adi Budaya. Up. Siapa itu si baju biru putih sepatumu hitam payungmu merah bibirmu sayang siapa namamu ku ingin tahu kenalan namamu.
yo. Yeah, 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 yeah. Ah, hey, ah, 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 ah. Ah, hey, oh, ha, yo, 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 yo. Ah, hey, oh, ha, yo, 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 yo. Just. Ah, ho, ah, ho. Eh, eh. Ah, ho, ah, ho. Eh, eh. Ah, ho, ah, ho. Yen tak pikir jane lumrahe ewatene lakon goreake ngandita perangane sing dadi mati-matine jare padha anyep yen nyawang dheweke Rama itu aku dewe mlongo dasar mikat ati rada srugal ning ngangeni besok kapan donku nyandeng sesandingan donku ngendem wis suwe arep tak blakake Ayo sing hati-hati ger. Yo iki lho Tri Adi Wibowo. Ah oh. Ah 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 om boy